Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, kula nyuwun kesang mulya, kula nyuwun benjang manggenten surga. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Wan sehat panjang umur, kula nyuwun wilujeng ten alam kubur. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Wan berkah istiqomah, yang pecah husnul khotimah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rauf, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya dunia iki dudu panggonan sing lawas, mboten tujuan. Namung srana mawon ndugiaken kula panjenengan menawi kleresan saged gesang mulya binjing selaminipun wonten swarga. Atawi menawi mboten kleresan malah selaminipun nyemplung teng neraka. Naudzubillah min dzalik. Niki mireng pengawasan, mugi-mugi kani mekaten minangka kangge ngimutaken dateng manehi piyambak. Ora usah susah nek kira rumangsane urip ora kebeneran, karepe ora keturutan, senenge harapan nih ora kaya sing di angen lan sing di arep-arep. Mboten sah dados perkawis ingkang dadosaken malah lendetipun manah niki anggenipun suwat dhateng ngersanipun Allah. Sanipun para hufat ingkang istiqomah gini pun negani jamaah mugi-mugi berkah manfaat kangge kita sedaya donya ngantos demi ngalam akhirat. Tetengah sanipun Habib Hasan al-Munawwar suwun sanget rawuhipun dimugi berkah kangge jamaah sedaya sak keluarga sak kukuban sedaya wilujeng donya akhirat. Anggota TNI, anggota Polri, Pak Dan Kamil, Pak Kapolsek,
Matur nuwun sanget rawuhipun nderekaken jamaah mugi-mugi tambah barokah. Rabuh jamaah ingkang kula hormati. Wonten jagat menika, wonten donya menika. Wiwit sekawit ngantos tembegi purna pun kukut dening Gusti Allah. Lesipun saestu mboten wonten ingkang damel. Saged damel rena seneng. Mulya mboten wonten. Ya sampun kula matur wong salangsung wonten pepanggen-pepanggen ing sampun kepengker. Kangge ngimutaken mawon dhateng manah kula panjenengan. Bilih salebetipun gesang wis gak usah golek sing piye ingkang kados bundi carane seneng ning donya, mulya ning donya, bungah ning donya. Amargi pancen nggih mboten wonten. Wontenipun perkara masalah sakwerninipun. Sing namine penyakit niku mboten mung setunggil. Werni-werni ngatas boten saged punetang perkawis iki ngaten kantos-kantos mawon badhe niki niku badhe niku napa malih niku mbenten selami niki gesang boten penten lampahipun para ingkang sampun ngrumiyi dhateng kula panjenengan sedaya atawi bincang ingkang badhe nusul dhateng kula panjenengan boten badhe pinanggih naminipun rementeng jagat niki. Kandha setunggil mawon nggung kleren ki adi sing urip ora kepenak urip rekoso nggung kleren ki adi gondelan remen kalih Kanjeng Nabi. Ini buatan ngatan buatan badi adi niki leren, pikiran niki leren muter mawon. Ila mugi-mugi mawon kegiatan malam Jumat kados ngatan menika saged damel panggenan leren istirahat adi le mikir urusan dunia saisine kesanipun menopo sekebutan pilih bincang sak wekdalipun badhe katimbalan dening gesangipun Allah Subhanahu wa taala. Niki ingkang kedah kula panjenengan sedaya gatosaken saestu. Nek nganti ngantos mboten iki sampun badhe kapiran selaminipun. Mungkin-mungkin mawan sedaya pinaringan pitedah dening Allah supados le mikir donya ling ngrasake donya niki leres sak wontenipun atasipun donya iki dudu panggonan sing lawas mboten tujuan. Namung serono mawon ndugiaken kula panjenengan menawi kleresan saged gesang mulya binjing selaminipun wonten swarga. Atawi menawi mboten kleresan malah selaminipun nyemplung teng neraka. Naudzubillah min dzalik. Napa mawon teng donya niki mboten tujuan. Kados ndalu menika ngempal tiyang kathah sak wontenipun ngaos mboten tujuan. Niki nggih tujuan namung gawe damel kendaraan mawon ngeterke ati ning pangeran. Nek nganti teng kendaraan kok ora ngantek
tutup ning kersaning pangeran artine nopo? Nggih, nek mboten kendaraane sing klentu, kendaraane sing repot, kendaraane sing mboten leres, nggih pancen sing numpak sing dereng kleresan. Sholat, poso, zakat, kaji, ngibadah sakwernine niku kendaraan ning ati minggah ning ngersanipun Allah. Yen pun dumugi nggih dipun tilar. Kadang gak wis kula jenengan sedaya niki saking remene mbek kendaraan mboten tau ditumpaki. Dilus-lus, disik-isik. Nggih. Bangun masjid api ira karuan ragate miliaran dilus-lus gulane tukang nggon iku resik-resik biayane mboten sekedhik ning mung disawang diangen mboten nate damel sembahyang mboten nate damel dikir teng mriku akhirnya mboten saged dugiake teng akhirat. Sami mawon sakmenipun sedekah niki nggih kendaraan ning ati nuju ning pangeran. Poso sami mawon ning kadang kawisipun tiyang menika seneng mek posone. Awet njing mboten nedhi mboten nginjuk ngantos dumugi soten. Rasane diati-ati temenan posone ben poso sing sain ini mboten saestu damel kendaraan ning manah ati niki teng pangeran nggih sami mawon angsalipun luwe kali ngelak mawon sedekah jariah mangkat kaji nggih ngaten sami mawon selawat maca Quran mila nganti ana wong sholat kok mboten saged nyagetke hati niki teng pangeran nggih leresipun malah saya aduh saya tebih saking kersanipun Allah. Kados misalipun sholat, sholat niku pun wiwitipun buka kalian takbir Allahu Akbar. Niki mulai ngumpul ke hati, konsentrasi. Lajeng dipun bikak malih kalian dumai ditahmi. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal ardha hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niki namun kangge marai nuntun hati ngumpul konsen dados tunggil lajeng maos Fatihah niki nggih nuntun hati asline. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Satrusi maus ayat maus surah bismillahirrahmanirrahim wattini wazzaituni waturi sinin wa hadzal baladil amin. Satrusi nuntun ati lajeng milai ruko ngetinggalakan taus tunduk tengersanipun Allah. Subhana rabbiyal subhana rabbiyal azim wa bihamdi lajeng ititah badan ini ku napa sujud gelempuruk ndeprok nibake awak sak atine tengersaning Allah. Niki intine salat niku teng sujud.
saestu. Wis sujud wis matur-matur miyin kangge muka dimah. Muka dimahe sujud mulai takbir Fatihah, maca surat, rukuk, iktidal, blek ning ngersane pengene. Intine napa? Manut pasrah nderek dateng Gusti Allah. Nembon kaya ngeten pun mboten enten perkawis ketahipun ning donya niki. Sing diakali wong, sing dicatur wong, sing diolo-olo wong, sing dialangi wong, mboten perkawis. Sedaya kula nderek dateng panjenengan Gusti. Nek pun ngeten mangke lajeng pun tutup kalian tahiyah. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Terus sebut. Dipun tutup kegiatan sowan dhateng sanipun Allah kali ndongake selamat kali tiang-tiang Islam sak jagat. Assalamualaikum warahmatullahi. Atasipun des budi. Sampun kraos bilih mboten wonten perkawis kali tiang. Sinten mawon? Sing gawe ana, sing gawe apik sami. Manah niki resik pun mboten ana urusan mbek wong. Artine padhang, artine jingklang. Mangke kundur saking jamaah teng masjid, kundur teng griya, artine wis padhang, pikirane wis lempar. Pun ngadepi donya. Alip mawon, enteng mawon. Mboten enten sing damel perkawis bali. Arek ngenteni mincing sekeca ten suwarga. Mila sujud niki intine salat. Poso, siam niki intine namun demi Gusti Allah mawon mboten nuruti karep senenge ati. Sing biasane mangan, sing biasane ngombe enjang siang sonten santawis pun tahan. Namun ngudi kados pundi ati niki awet enjang dumugi sonten ngantos dumugi dalu mangke mboten pedhot le emut dikir teng Gusti Allah niki. Mugi-mugi sedaya pinaring ana wilujeng. Allahumma amin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Yeah.
sedaya werni ning ibadah sarupine niku namung kangge nyeterke ati ning Gusti Allah. Nek niki mboten saged saestu nggih atasipun gagal. Denten mbok pilih tesih wonten pejane dengan dadi dados tiyang niku nggih mboten gampil. Noto ati atine dhewe cuk meneh kok noto ati bojone, noto atine bojo, noto atine anak, noto atine wong tangga kanca lan tiyang sanes mboten angel wong noto atine dhewe nggih mboten gampil. Nggih brucut mawon, nggih berot mawon. Nggih kados ngaten menika mila betahaken sangat gesang niki. Mboten ketung sepindah seminggu, sebulan. Paling dangu sekawan dosa dinten niki mireng pengaosan. Mugi-mugi kanthi mekaten minangka kangge ngemutaken dateng manahi piyambak. Ora usah susah nek kira rumangsane urip ora kebenaran, karepe ora keturutan, senenge harapane ora kaya sing di angen lan sing di arep-arep. Mboten sah dados perkawis ingkang dadosaken malah lendetipun manah niki anggenipun suwat dateng ngersanipun Allah. Sampun kula matur kula ngajeng wau kados ngaten menika nggih namung kendaraan. Manpangat pora, berkah pora, ngaos kanten mereka nggih. Sepinten anggenipun mindak manah niki minggah tengersanipun Allah. Mboten kedah sak lapangan. Ora kudu sak kampung gembriyah. Ora ketang mung dhewean kae uger iso gawe ati minggah teng pangeran insyaallah niku langkung berkah. Ora ketang mung maca Fatihah sepisan ning iso nggawa ati ning pangeran langkung berkah. Timbangane teko ning pengajian akeh tiange kathah tiyang sing nasehat ning bar pisan ora iso dandani ati. Malah kathah tiyang jaman sakniki niku mung seneng karo ramene pengajian, ramene jamaah shalawat, ramene tiyang sing jamaah. Niku mboten wonten apa-apa kangge kula panjenengan uger mboten saged dugekake ati teng pangeran. Wong sing penting niki tekaning pangeran niku. Mboten montor mabur, ora kendaraan darat, mboten sepur, tujuane ndugekake awak niki teng tujuan. Nek ora senajan sepur cepat, mocon montor mabur jet pisan. Nek mboten dumugi tujuan, angin mboten wonten ginanipun. Niki sing sering mboten dipun persuti. Ayo ngaji ning ngiri. Ana malam Jumat kebak mboten wonten ginane nek ora iso nekake ati sujud ning pangeran. Mboten nenten berkah nek ora iso dandani ati trimo lan sabar. Niki sing kedah kula jenengan sedaya gatosaken saestu. Kadang kami sipun tiyang wonten kiai, wonten ustad, wonten syekh. Pun rasane pun lega rasane nganakke pengajian jamaah blutrah blutak salah pangan dikire buaran mboten enten apa-apane niku nek ora senekake ati teng pengiran. Malah kadang meneng uger atine ning pengiran berbesmili syukur nang Gusti Allah langkung berkah. Mila termasuk dawuhipun Kanjeng Rasul
Salah setinggilipun tiang ingkang binjing badhe pikantuk payung sanging sanipun Allah wonten dinten kiamat, tiang ingkang dalu piyambakan imut dateng Gusti Allah ngantos mbrebes mili sangga syukuri Allahumma amin. Nek mingrame ning jamaah kaya teng jiri niki jane mboten aneh, mboten kawok. Wong seleng ngono nganake rapat nganake pengajian ning 55 ya akeh sing teko. Mbok bene pasaumu opo bene sapa meneh nganake ning gor ngono malah jan ngantek kurang-kurang tingkat kok. Atas enak pembuat ini itu beda nih. Nek soal akeh wong nih. Nah sing saged mbedakake kathah nepa segede niku nggih namung kira iso nggawa ati ning pangeran napa mboten. Kimugi mawon nggih. Mboten kitung sak kelimah wonten sing cementel ning ati nggo obat ngobati ati kesanipun saged minggah dengan sanipun Allah. Allahumma amin. Boten wonten wekdal sing paling sae saklebetipun gesang saklebetipun sedinten sedalu kejawi wekdal ingkang damel dikir teng Allah. Mugi-mugi mawon sami wilujeng. Allah niku nek cara wong saiki lumrah niku digawe jimat. Jimat niku lak ya dihormati nggih lah. Dimulyake nggih wong dibuntel rapet kok. Ning sering niku mboten dinggi. Akhire napa? Nggih, nek dong penting mawon dipendhet tau. Aku arep lunga jimate ora lali. Aku arep ono gawe jimate ora. Aku ono perkara ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, dungo kumpul. Aku gak rodok susah, aku gak loro, walau dungane ngablu. Iki kok pengiran kok digawe jimat. Dungo wonten ulangane Kanjeng Nabi ni wonten ngen. Allahumma antas sahibu fis safar wal khalifatu fil ahli. Ya Allah, panjenengan ngrencangi kula kesah. Panjenengan ingkang nenggani keluarga kula ingkang wonten griya. Atase napa? Iku Gusti Allah niku nggih, Allah nggih pangeran. Ning nggih ngrencangi, nggih rencang. Nggih sing dipasrahi jaga jagi kewilujenganipun, keselamatan keluarga sing ning omah. Allahumma antas sahibu fis safar wal khal wal khalifatu fil ahli. Niki. Terus ngiteng pundi-pundi kesanipun saged mboten nate pital saking Gusti Allah. Sik mangan nggih ngot. Mila Kanjeng Nabi niku mucal donga teng dahar ngantos dumugi mlebet teng WC mawon dipun walahi dongane. Allah minangka minal khubuthi wal khaba'is niku. Lan sak piturutipun medal king WC wonten. Badhe pangkat kisah nggih. Bismillah majra mursaha. Ya Allah, kula niki kisah nggih jenengan sing paring wilujeng. Dumugi pangenane. Allahumma amin. La haula wala quwata illa billah. Maknane nuntun ati duwe keyakinan nek wong su nyingkir saka maksiat niki nggih kekuatan saking Allah. Tandang ibadah ini kekuatan sani Allah buatan nama ide atau saya buatan nonton sedoyo saklebeti pun kesang kejawi sedoyo paringi pun Gusti Allah tur sedoyo tentu saya nek ditompo sing saya awak kok gak loro niki ngisah kecai nek ditompo saya di ngapura do sani duwe tangga kok cengkre bendino kok ora tau nyenengke nek papasan blaru gelem mau salam bejo temen melengos dulu salam ranya urip niki nggih sae kok wong trimo niku entuk ganjaran. Mila Gusti Rasul dawuh
afdalul iman napa as-sabru was-samahah. Utama-utamane iman iku sabar tur murah hati. Dikampleng ten ya. Mboten apa-apa nggih Gusti, mboten apa. Nek umpamane dong sunggal wekdal kok budamel kok bangkrut. Alhamdulillah. Nek sabar entuk ganjaran. Arupiyo perkawis ingkang remenaken manahipun men, mboten kleresan nggih neraka kok. Diparingi rezeki sing kathah ora syukur, wuh diancam dek Gusti Allah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Atasipun malah akhiripun dunia sing kathah niku dados mergi teng neraka. Mboten menimi saestu saestu tuyus niusai. Gusti Allah ngene pun premake kula panjenengan supados saged teng swarga dalane werna werna. Kuwi bojo kok sabar. Nggih lemes lembut manut mesam-mesem sae. Iso dadi dalan langsung swarga nek syukur. Duwe bojo galak. Iki sae uga ditampikani sae iso dadi dalan ning swarga. Mila boten wonten sing boten sae paringipun Allah. Uga kula jenengan ditak nampi kanthi sae. Wis sae botenipun sedaya penggesingan teng jagat niki ninga dhateng awake piyamba. Nek ana sing ora penak, sing ora api ora Gusti Allah ning dapurmu tak katon iki. Diparingi rupa bagus sae nek panjen disyukuri. Ya Allah Gusti, panjenengan maringi dhateng kula bentuk wajah ingkang sae. Ya Allah Gusti kula nyuwun, mugi-mugi binjang ten akhirat. Panjenengan paringi awak kula ugi dados awak ingkang sae. Allahumma delalah kok dikersakake mek Gusti Allah, kali Gusti Allah niku kok ning dunya kok ora bagus, juwewe. Ndase gundul. Nggih. Mboten napa-napa niki sae. Angger ditampikane sekeca mawon. Ning niki panjen nggih mboten gampil. Napa malih kados kula jenengan. Mugo paribasan wong munggah ning pangeran niku nggih tangi turu. Kendaraane urung jemawis, urung adus, urung salin, urung cepak-cepak, urung toto-toto. Niki gambare kula jenengan. Ning gayane kaya wong wis ahli swarga. Saja anda bisa untuk visa di akhirat. Mugi-mugi ya Allah panjenengan paringi pitedah datang kita sedaya jamaah niki ya Allah. Mugi-mugi minjing sedaya kempal sareng minggah swarga nderek Kanjeng Nabi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Pemohon pokoknya gitu ngomong dungarin tunggu sing penting selamat dunia akhirat niki pokok tujuan sing saestu ning dunia ini gak usah dipikir Gusti Allah pun jamin
dene kula jenengan sedaya nek wis manut nek Gusti Allah nggih mboten kinten nek Gusti Allah mboten ngopeni, Gusti Allah mboten merduli, Gusti Allah niku wis mboten mitulung, mboten badhe. Mila nek ana wong kok rasane ora penak uripe, berarti dhek iki ora penak karo pangerane. Saya nambah yaduh limbut gawe lewat ning dunia niki ora saya nyedak hati ning pangeran ning musuh saya aduh ning sokup saking Gusti Allah. Nah untuk bila minta nek uang niku arep-arep umume sing lumrah niku bayi lahir ditungani muka-muka panjang umur sehat wilujeng mboten wonten setunggal menopo widodoro ayu lir ing sambikono mekene dadi nganten ditungani meneh muga-muga kebak sakinah mawaddah warahmah geguyub rukun pokoke bareng terus rukun terus ayem terus. Aku tak takon koyok sopoh tak takon. Mboten enten contone kok sampean kok iso gawe ukara. Mboten wonten. Mana ne urip omah-omah berkah niku nggih uger iso gawe ati cedhak kalih Gusti Allah. Anak sing soleh niku sing pripun? Anak sing iso gawe ati cedhak kalih Gusti Allah. Nopo mawon niku ninggal dateng sepinten anggene pun dugi akan mana niki teng pangeran. Mugi-mugi mawon kula panjenengan niki dipun paringi kesedaran ingkang ageng dening Allah. Nek paribasane jagat iki gedhe, jagat iki ombo, jagat iki dawa, mana kula panjenengan kedah langkung jembar, kedah langkung ageng. Jagat niki alit, mana kedah langkung jembar. Aja ana sing rumangsa uripe ora kebenaran. Uger sing penting kulon jenengan iso cedhak nek Gusti Allah. Insyaallah ora ono urip sing ora bener. Sing ning dunya bentuke kaya ngopo ora penting. Mila niki sanguning ati sabar langkung ageng timbangane sanguning ati ngadepi syukur. Amargi langkung awrat. Werni-werni sing dados perkawis niku. Mila mendinten aja nganti cet, aja nganti padle nyuwun teng Gusti Allah mergi mendinten niku awake dhewe perang. Perang karo awake dhewe. Atine kepengin ngene. Ati ini kepingin ngono mengharap nuruti seneng ning dunya padahal pikirane kudura kaya ngono sing penting derek pangeran bojo-bojo mulya ning akhirat. Tawassalna bi bismillah wa bil hati rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli al bajri ya Allah salatullah Rasulullah.
Nanti kau yang ngerti niki orang nono geger teng dunia, okay. Mula zaman seniki niki raja gumun, okay. Madrasah pirang-pirang pondok pesantren melutra kata kiai ra kena tetung ustad sak jagat. Niku dunia niyo isi orang kepenak disawang dirasa. Nggih. Isih ana wong gegeran, isih ana wong tawuran, isih ana werni-werni lah. Malah kadang kiai niki dhek geger karepe dhewe, tawuran dhewe, gelut dhewe. Terus piye? Apa salah agamane? Mboten. Amber ki nggih sak kula aturaken kono wae. Wong ini wis pinter rasane puas. Ngerti kae, ngerti kae, ngerti kae. Ning mboten saged ndugekke hati ning pengiran. Nyawi pondok santrine kathah puas. Napa malih wonten survei pesantren yang terbaik, pesantren yang nggih. Pesantren sing sae niku pesantren sing kira-kira kasil nggone didik nang umat ning murid niki cedhak ning pengiran. Jamaah sing sae napa pengajian napa selawat nggih jamaah sing saged ndugiaken manahe jamaah teng pengiran. Niki sok mboten kepikir bareng pengajian rampung pun piung. Kayak mau do mudeng apa orang do piye terusan terusnya terus mbok tentu kepikir sesuk duki malik sami mawon sami mawon akhirnya ngantos pirang tahun lengah jebak barbisan orang mbok tentu sakit minggah teng pengiran kok ngantik kiamat to ngejagat ngegegir mbok tentu nanti tentrem napa menih jagat mbok mau mbok kumpul ning kampung mboten nate tentrem. Mergo pancen namung setunggil sing iso ndadekke tentrem ing ati niku nek caket kalih Gusti Allah. Sahabat Utsman radhiyallahu an. Badhe pun mengsai kalian lawan politik. Badhe pun kerubut kalih kaum Khawarij. Mboten menging. Mboten belajar. Amergi rumaos pilih nopo ingkang pun tindaki sampun leres. Mboten dados perkawis. Sahabat Ali radhiyallahu an sami, Sayyidina Hasan sedo nggih di sedani kali ingkang mengsai musah politikipun Sayyidina Husain sami, mboten perkawis. Sak wontenipun berkawis teng donya iso gawe dhuwur derajat ning ngesaning Allah uger lek nampa lek nampi kanthi sae. Allahumma amin. Es nek mbon ngeten iki mbon ora usah milih. Sanane mawon sing penting digawe. Anane ender kok bodol pun direkopi bisa iso manfaat dadi siwur digathuk-gathuke. Wontenipun kok namung kados ngaten iki uger sing penting kenong kendaraan ning ati nang pengiran. Kata sing sadian namung sadhe dipikulan niku nopo nopo mawon sing pun sadhe dipikul ngalor ngidul ana sing tuku krungu adzan mampir ning langgar mampir ning masjid jamaah. Sae wonten sing dados bedamel pejabat direktur tumpangan motor kinclong bareng jajan ning restoran cekakaan wonten adan ora tahu krungu nggih kira-kira pilih ndi ora wani muni to
mugi-mugi mawon manah niki saestu. Sedina sewengi niki nek ditang kula panjenengan sedaya sujud niku ping 30 sekawan. Sujud salat subuh ping sekawan. Salat maghrib ping 6. Salat asar 8. Salat duhur 8. Isya 8. Nek sujud niki saestu mentes duga kemana niki teng pangeran boten badhe cilaka uripe dunya akhirat. Nek ana wong sembayang ngantek bathuk ireng ning kok rasane ora tau kepenak uripe malah sering gawe ora kepenak uripe tangga uripe kanca. Saestu niku sujudi ora tekan pangeran. Wallahi agama niki diturunke dening Gusti Allah. Niku nggo nentremke jagat, nggo nentremke ati, nggo nentremke wong omah-omah, nggo nentremke wong kekancan, nentremke tetanggan, nentremke uripe anak wong tua karo anak. Nggih. Ning nyatane terus pundi? Do salat. Ning atine sik werna, werna. Nutuke nek sujude ora jelas. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya menawi sampun nimut kawonten kados ngaten menika saged ngandani atine. Lha iki padha munggah. Nggih pun minggah ngian. Nimung temangsang niwit pring mboten tekan langit mriku kaestu. Mula kula matur kula nek ana wong donga rumangsane ora kabul nak ketompo ora salah lek milih donga ora salah lek nglapalke dungane ning salah ngadepke atine ning pengirane nggih. Apa sujud niki dimuka dimi awet takbir Fatihah ngantek rukuk ijeh ora genep atine ning pengiran ya kebanget. Wis dituntun awet kawit ujah ora beneran. Ayo mugi-mugi mawon nggih. Ora usah kakean angen-angen kondak malah kakean gelem. Kula nate penasihati kali simbah kula ngeten. Uwong kuwi nek akeh senengi ya akeh susahi. Nek sithik senengi ya sithik susahi. Nek ora diseneng ora disusah. Tapi wong sing gawe seneng wong liya iku insyaallah bakal urip seneng. Allahumma salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Jenwang niku lak duwe jatah dewi-dewi nggih. Kowe kerja ning kono, kowe dadi iki tukang iki lan sak piturute. Semanten iki dia gesang niku. Ya ana sing dipatah dening Gusti Allah dadi wong sugih, alhamdulillah. Disyukuri mbok menawa dadi dalan swarga. Ning enten sing dititahke dening Gusti Allah niku patahe memang dadi wong kere. Mulai utangan orang ana sing kabeh. Ora ana sing percaya.
nggih ngantek saking melarate mangan sedina rong dina ora mangan rong dina seminggu ora ngantek kaya ngono niki nggih dalan swarga nek panjenengan iso gunake mawon. Napa kira sampean napa kira awake dhewe niku mikir lho kok pangeran iki duwe kawula kaya ngono kalireng kaya ngono kok ditokake wae iki apa kira-kira stoke langit kena wis entek defisit ngoten. Betul-betul sedaya napa mawon sing dikersakake Allah sae kanthi awake dhewe niki ajar nampi saya sedaya paringi Gusti Allah. Namun nggih wonten pilihan nek umpama niki kok ora penak dirasake ati wis ora cukup sabare ya ngalih. Ibarate wong tuku sandal kok rada kecilien. Ya nek sepanjang duwene kuwi wis dienggo kira-kira sabar ya ora apa-apa gek-ge wong tuku meneh. Allahumma penak ibu kelambi kok rasanya dengan awak ora iso plek ora iso kepenak anak ini iso sabar ya sakarpe ora apa-apa dene ora sabar ora apa-apa ya diseleh kekeke wong sing sedang golek meneh. Allahumma duwe bojo lah nek saya kira-kira sabar ayo monggo mbok menuta didalan su ora sabar ora usah dipikir dawa celek gegeke wong golek meneh. Allahumma penak bener kurang opone pangeran le maringi dalan sing kepenak iki mugi-mugi mawon sedaya pinaringan wilujeng nggih amin pokoke anggere ati niku tentrem mboten mawon. Para rawuh jamaah ingkang kula hormati, sak wontenipun wucalan, sak wontenipun ngilmu, nopo mawon niku tujuane mungkin ngeterke ati ning pangeran. Wonten wong tarekah, tarekah niku jamiah tarekah mutabaroh nek cara ning Indonesia niku kesuwure niku asline mung kangge kendaraan ati ning pangeran mawon ning kadang-kadang malah suloyo udah diperkara nggih boleh piye le duwe pikiran niku sing ora beneran lunga kaji niki nggih ku kendaraan mawon atine pengiran walitu kabbirullah ala ma hadakum sak pinunggalanipun maca Quran sholawat sak wening ibadah napa mawon zikir sak wernane zikir la haula wala quwata illa billah subhanallah allahu akbar la ilaha illallah napa malih niku sedaya mung cara kangge duke kemana teng pengiran ngaji mulang damel madrasah gawe pondok gawe masjid langgar ngimami makmum sedoyo niki tujuane teng pengiran kasil apa ora rasake dhewe nek nganti hati durung beneran rasane urip nandake durung tengersaning pengiran niki perlu koreksi awak dhewe. Mugi-mugi mawon kula panjenengan niki diparingi ana gesang sing kleresan iki. Allahumma amin. Sholli wa sallim daimal ala ahmad. Sholli sallim da himan ana ahmad.
Jalarane apa ati niki susah dikandani. Niki mung setunggil kantil karo dunya. Niki nek saged nguculi ati, nguculi talining ati kali dunya niki nggih insyaallah. Sambir wala tazal dhakirul mauti fanisyanu dolarum mubinu. Mulane sing penting bicarane ati segelem ucul ko le ngutut-ngutut dunia niki nggih dileke kowe ning dunia ora selawase durung karuan suwi kowe bakal mlaku ning adoh tebane ning akhirat matur ngersaning pengiran nek ora slamet nyemplung neraka. Mula sing ati-ati uripmu ning donya karepen besok munggah swarga. Swarga niku dalane angel. Dikamplengi wong kon ngapura. Nek ana wong medhit malah kon aweh. Ana wong salah kon ngapura. Nek ana wong nengke kon lakoni angel. Neng-nengan kon kok ana wong kok ngenengke tangleti mawon. Ndak penting Mas, meneng. Mboten apa-apa ora sasere. Wong iki dalan suwarga. Undi tangga medhit ora karuan. Simulah-ulah keluhe ambune apa mene urip teng perumahan wis niku. Pawone jejak ini goreng lele. Kok yo ora tuwa wae kok buntute opo-opo. Gua eri kok yo ora weruh kok diplok sisan opo. Dipunjung mawon mboten sah pikiran. Engko nek kira-kira goreng lele ora ketang salonjer. Terke. Allahumma. Amin. Wong iki ngono padha kok mbek aku kok meneng wae. Meneng ki. Waalaikumsalam. Meneng. Ora usah muni kakekane lho, Pak. Sesuk takoni meneh. Waalaikum. Salam. Mboten napa-napa, sedaya muda. Muni kita dalan swarga kok. Duit-duit mung sak meneh. Delalah kok ono totot-totot uluk salam mosok teko dimanggake. Kula nyuwun pangapunten. Jak deringipun kula suan beriki namun banding ambil arto karena kebetan lari dari bayar SPP yang betul bayar terus rapotnya betul disukake. Duh piye iki hidungnya butuh ya. Nah ini bisa deteknya dalam suarga mau. Oh iya iya miskin aja rasa utang, rasa utang. Allahumma ini kemudian Pak Kiai menentamu ini menatih kalau trios gini ini kejar kisah nyata nih buatan kok tungeng. Waalaikum Pak Kiai. Salam ini pangapun dan kuno badi betah nyewon arto iya iya mari bedal berhentak itu gimana atau saya tak sekirang Pak Kiai tambahin mana itu ngantek sak omah niku telas kantun setunggil napa rupine piring sing pun peyot niku niku kita sing dugi meli tase kirang Pak Yai ini aku kok wis ndi opo-opo iki ngene wae wis sesuk aku tak kerja ngene tangga engko bayarane kuwe sing nampa. Allahumma
badanipun ngaten, piyambakipun wangsul sing nyuwun niki. Dugi malih. Piyambakipun sanjang. Leresipun kula niki malaikat sing diutus dening Gusti Allah kan nyobi dateng panjenengan Pak Kyai. Niki tak wangsulke sedaya. Panjenengan badhe dipun paringi derajat inggil bincing tengsu warga alhamdulillah jari sampai sedati kiai wana yang unuk lo kiwantun uang ku arpe nae terus ilo ururawo jamaah yang kulo hormati pun ning dunya aja mikir penak. Mboten wonten teng mriki, mboten dipun damel teng mriki. Penak mulya seneng binga dipun damel minjing kangge tiyang sing ten swarga. Mila lahir tiyang kedah sami seneng. Umah-umah ya kudu seneng. Umah-umah niku ning Quran dingendikake litas kunu ilaiha. Umah-umah niki supados tiyang niku sami remen. Lah kok umah-umah ora dadi seneng ya ora kasil. Usahake makin nek pecah nggih remen. Sangune sing akeh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadihi wadkhuli jannati. Allahumma amin. Selain senang, umah-umah senang, sesuk mati senang. Niki sing penting Allahumma amin. Dene sela-selane niku ora ono seneng ora apa-apa. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula hormati. Nek pun iso muculi tali ning adile kandel mbek donya insyaallah mboten badhe perkawis nopo mawon teng alam niki. Carane dilekke nek wong ora suwi ning donya. فَلَنْ يَسْحَبَ الْإِنْسَانَ مِنْ بَعْدِ مَوْتِهِ إِلَىٰ قَبْرِهِ إِلَّا الَّذِي كَانَ يَعْمَلُهُ أَلَا إِنَّمَا الْإِنْسَانُ ضَيْفٌ لِأَهْلِهِ يُقِيمُ قَلِيلًا عِنْدَهُمْ ثُمَّ يَرْحَلُ فَلَنْ يَسْحَبَ ora pisan-pisan ana sing ngancani menungso mimbakti mauti sakwise matine wong mau ila kubri maring kubure insan mau apa illal ladzi kana ya'mal kecoba ngamale dhewe ala innamal insan eling diling ana nek menungso iku daifun li ahlihi wong dadi tamu wae karo keluargane yukimu qalilan stelok. Tamu niku mboten enten ngantek manak teng mriku lah mboten enten. Yukimu qalilan. Ya stelok ae ngumpul karo keluarga. Pada saatnya dia akan berpamitan untuk pulang. Ora ana donya niki dadi sae kejawi. Lek noto hati sakit saya. Mula nek cara wong tumu Allah maj'al baldatan baldan thayyibah baldatan thayyibah. Tidak akan terwujud harapan kita bahwa negara ini akan menjadi baldah thayyibah, negeri yang indah. Nek ora iso noto hati sing saya. Mila zaman saat niki-niki kata kegagalan yang fatal. Pendidikan
di sekolah, di pondok, di pesantren, ning lapangan, ning masjid, temu di mawon. Ya akhirnya dados tiyang ngertos mawon. Ning boten enten sing dugi atine ning pangeran. Mila kados sakniki niki sing mireng ditingali ten televisi. Ono kota amal gumlayu. Padahal ya wis dirante, ya gawake sing ngetok rante. Padahal wis dipasang CCTV. Nggih mboten manut kok. Mboten manut di jendelke ning emper niku ya esuk-esuk wis ra ono. Sepeda motor. Nggih. Sakniki niku aneh meneh. Orang mung manuk sing ilang, orang mung sepeda ontel sing ilang, orang mung sepeda motor. Bojo niku nggih telung dina ilang, Pak. Alhamdulillah. Niku sae. Bojo ilang kok sae. Malah iso golek meneh dapur. Allahumma. Jadi ana wong sesat iki dadi nganten ping loro. Allahumma. Rawuh jamaah sedo ingkang kula hormati. Atine dikandani bendino. Wong atine ku diarani nek cara Arab niku kolbun. Kolbun niku maknane bolak-balik. Mau ngene engko benten malih. Niku lakuane timula nggih kudu telaten lek ngandani atine dhewe. Kimugi mawon pinarengan wilujeng. Allahumma. Nek kula nyawang kados panjenengan, alhamdulillah. Kula menang ayem. Mugi-mugi bincang saestu sareng kalih Kanjeng Nabi. Selawate ampun ndak maknane ndungake Kanjeng Nabi maknane malih nopo remen kalih Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Kula mun sang namung saged nderek nyuwun mawon mugi-mugi sedaya ingkang sumo rawuh pinaringan anggenipun gesang menika kleresan. Ke nopo mawon ingkang pun ajengaken dados mergi teng swarga ora bocor anak lawang tuwa mbok sing ala mbok sing sae sami mawon iso dadi dalan ning swarga. Wis ora usah, ora penting donya digersai, digersulani, digetuni, disusahi. Uger kula jenengan pun sakit minggah mawon tengersanipun Allah. Allahumma amin. Semanten para rawuh nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.